Kunjuk sagung para bertamu mliginipun para pangombyong para temanten wingking midil saking Kayangan Desa Mrubuh Kecamatan Jogorogo boleh sami sampun kepareng hanapi pasugatan ingkang angka sepisan sampun kepareng katur monggo kersa ngedhapi kanthi nepating raos linambaran seksa maring budin kawan karsa saibo pingahipun pripun bapa Sukarti menawi sami kersa hanyang luhur bargan mengko ngantos titi purnaning pawiwahan. Kunjuk sagung para bertamu yen to nitik rengkaning goya jaiting netra kaki setemanten ing rikala dangasam menika sampun sinengkakaken ing aluhur wimbane raja Sadana Ratu Sadalu parendhe tansah inget marang sangkan parang dumate ingkang Rama kang wis kawuh kira jiwaraga ingkang mongko dadya lelantananing tumbuh pun ibu ingkang mongko papane Yoga Brata salebetipun Nawa Candra Dasari saha ingkang tansah hanglelidik hanglawentak wiwit rikala semono nganti tumekeng dewasa pramila minangka piwelas bebuden jajering putra tumantuk dumateng Sudarma Rama Ibu ingkang kasepisan kepareng aturaken sungkaman atur pangabekten kunjuk Rama Ibu ingkang mijil saking Gerit Tanjung Sari Jogorogo ugi Rama Ibu wingking mijil saking Kayangan Mrubuh Jogorogo kalajengaken tata upacara asok guna kaya pakarti ugi darwalimah tulang-tulangan. Dumateng Ibu Juru Pes Pangkrengga Busana Ibu Ayu Queen Wijing mijil saking Rambi mbok bilih murih mboten tumpang suwipun kaki semanten dadi kepareng hangadaning tata upacara kerobongan kepareng kapratitis kinandanan tansah mengeng jroning wardaya. Kawitan sembah kalbu temanten terus sungkem dumateng Guru Nabi dumateng Kakang Yayi kegantilaning nala mametos sira kang bantes dadi jatuh kamu kang persungkem ing pepadan pun Kakang Yayi istu akan jauh amit nuwun sewu kang ngerai kepareng ngatur sungkem pamit kunjuk wonten sandhap pepodo paduka Bapak Yayi kegantilan nala mamek netos disungkem marang pun Kakang gawe bungah rasaku Yayi bebasan sak jagat ana papat sak donya ana lima sabumi mung sawiji yekti siadi kang petet dadi jatuh kramane pun Kakang wong ayu Apriya Dwi Rahayu magatun istu akan dawuh ngaturaken agung panuwun Kang Mas Iksan Ujo. Iya. Kene Yayi. Tak kanthi jumeneng lan babar pisan. Siadilan pun Kakang ngaturi bekti sungkem marang Rama Ibu kang mijil saka Gerit Tanjung Sari Bu Rama Ibu kang mijil saka Kayangan. Nanging luwih dhisik Yayi lolosan pusakaning pun Kakang kang minangka dadi piandelipun Kakang Yayi. Istu akan dawuh Kang Mas kanthi matur kanthi maos bismillahirrahmanirrahim pusaka ingkang minangka dados piandel paduka satawis klolos langkung rumiyin Kang Mas iya Yayi kanggo netepi tata upacara yen to tata upacara hararata saka adine jajring putra sungkem marang Sudarma ora dikepareng nggaduh punang pusaka ngasta jimat kemat apa dene dane ayo Yayi siati tak kali sungguh pepadan Rama Ibu kang mijil saka Gerit Tanjung Sari Yayi monggo mandhap saking madani Gusti Pinajang Bale kang winangun ya tumungkul pamulating putra temanten kakung lan putih sungkem ing jengku sinastan esne cipta karo masuk ing sanubari Bu dipun pratitisaken Bu aduh Rama lingkang putra Apriya Dwi Rahayu ngatur sembah pangabekti nyuwun berkah pangestu Rama. Oh iya nggih. Anakku wadon Apriya Dwi Rahayu sira ngatur marang bapak tak tampa rebung ing rasaku netepana darmane mantok aku utawa bekti marang kakung bekti marang Guru Nabi Yondo.
istakaken dawuh Rama. Ibu ingkang Putra Iksanuddin atus papang bakti nyuwun tambah berkah pangestu Ibu. Iya Jongger Iksanuddin tak tambah Ibu ngarasaku kene waspadakno marang Ibu. Nduk Aprilia waspadakno Rama bakal tak sayang pipimu kanan lan kiri. Dipun sayang Pak Bu putranipun tondo tresnanipun Rama. Dipun sayang Bu putranipun Bu. Nah dipun ambung. Nah kene yo Ngger. Anakku lanang kono sungkeng karo bapakmu kono ya Nduk. Kene Iksanuddin sungkeng karo bapak. Istakaken Rama waleh-waleh punapa kula ingkang putra Iksanuddin ngatur babang bakti nyuwun tambah pangestu Rama. Oh iya. Iksanuddin sungkemu tak tama babar pisan bapak titip bebasan ora ketang daging satampel balung saceklek getih satetes. Wujude putraku ya garawamu Aprilia Dwi Rahayu sayangan tresnana nganti jebate gaman Jongger Iksanuddin istakaken dawuh Rama. Ibu bektos kula katun nyuwun tambah berkah pangestu. Iya Jongger kene Iksanuddin tak sayang pipi bukan lan kiring dipun sayang Pak Di. Nah iya anakku lanang sing bagus dhewe kono sungkem para Rama Ibu kami jil saka kayangan kono ya le ya Nduk. Pitung kasing bapak lan ibu jombok bedak-bedake ndi wong tuwa ndi mara tuwa iku sudaramamu kang pantes kok bekteni ya Ngger. Ayo Yayi tak kandhi sungkem Rama Ibu kami jil saka kayangan brubuh ngestakaken dawuh Kang Mas. Tatan Prabeda den sungkem Rama Ibu ingkang mijil saking kayangan brubuh. Tumungkul pamulate sungkem ing jengku sinartan esting cipta masuk ing sanubari Rama. Kula ingkang putra Iksanuddin kathah lepat dosa kula Rama. Pramila kadang menika kula nyuwun tambah berkah pangestu nyuwun diagung pangarsama. Oh iya. Iksanuddin ora ana luput lan mungguing anak marang wong tuwa nanging malah gawe bombong lan mongko ing atine wong tuwa mula Ngger tak jarwani. Wiwit dina iki wektu sira wis lalegan maneh. Wis duweni tanggung jawab, duweni garwa mula kabeh tandang tanduk munamuni solah bawa. Kudu Sresti awit iku kabeh bisa ngedoke panjenengan ya Ngger Iksanuddin istakaken dawuh. Ibu bektos kula katur Ibu iya Nduk. Aprilia tak tampa netepan darmaning wanita kang utama bekti marang garwa ya Nduk. Kene pas padak Ibu tak sang pipimu kanan lan kiring kene Ngger. Aprilia Iksanuddin kene tonton bapak tak sang pipimu kanan kiring muga-muga bisa kasembatan urip bagomulya kono sungkem ibumu kono ya Ngger Iksanuddin kene Iksanuddin putraku bocah centura bocah bagus sungkem karo ibu ya le istakaken dawuh Ibu. Waleh-waleh punapa Ibu kathah lepat kula damel sengkeling kalih panjenengan pramila kula ndodho menika nyuwun tambah berkah pangestu nyuwun pangapura Ibu. Iya Ngger Iksanuddin tak apur kabeh luputmu bareng Ibu nampa sungu banjur nyeduk nekali semono cilik tak kepit kaya wadi tak juju kaya manuk tak gegolang kang tundhone ndukap dewasa Palaka Rama bekti karo Ibu banyu mili pengestene Ibu ya Ngger. Uga bisa urip bagya mulya donya temekeng delahan Iksanuddin matur nuwun Ibu. Rama bektos kula katur nyuwun berkah panjenengan. Terus tak bapak kene Nduk. Tondo tresnane bapak tak sayang pipi kalan kene Ngger Iksanuddin. Tak sayang pipi kalan tondo tresnane Ibu marang kowe. Ngger muga-muga bisa kasembatan urip bagya mulya donya temekeng delahan. Paripun rampung sungkeman atur pangabekten Yayi. Ayo jadi tak kanthi mapan ana palenggan maneh ora liwat Ngger ora liwat Yayi pusakaning pun kakang minangka piandelipun kakang balik nomere mapan ana gigir palikat ya wong ayu istakaken dawuh canela utawi slop diagemaken malih Yayi piandelipun kakang pusakaning pun kakang mara diagem papan mapan ana gigir palikat ya wong ayu amit nuwun sewu
kanthi maos alhamdulillahirabbil alamin. Pusaka ingkang minangka piantul paduka kula wangsulaken mapan malih wonten kikir wonten ya Wang Ayu. Ngaturake kang panuwun. Ya Wang Ayu kene-kene. Siadi tak brang lenggah kanthi merdika. Yayi dawuh Kang Mas. Sawise siadi lenggah kanthi prayoga. Coba waspada no ing mengko apa kang bakal ingsun asta Yayi. Menika menapa Kang Mas? Iki mengko kang winasan kloso bangka tilam lampus. Sinuloman suket kalonjono. Tilepiti nalinan lawe wenang iki isen-isene beras kuning arta receh sirap sekatriwana pelampita guna kalipun kakang sakwuta katon keparang siadi ditampani ya Wong Ayu. Kula tampi sawetahipun Kang pitungkasipun kakang marang siadi sing gemi nastiti lan ngati-ati anggone ngrigenake guna kalipun kakang gemi Lere Priya Putri ora kudu ngetok ragat sing rono gunane. Nastiti Priya Putri kudu ngerti ing petung. Ngati-ati ing reh sabarang tumindak aja nganti nalisir ing reh kautaman wong ayu. Wis tuaken dawuh Kang. Asok guna kaya pakarti kancan putu paripurna rampung. Monggo Kang Mas sawetawis dipun titipaken wonten ngarsanipun Rama lan Ibu Ayu Yayi. Guna kaya sepisan dititipke Rama Ibu. Rama Ibu guna kaya sepisan kok titipaken wonten ngaso panjenengan Rama. Oh iya, guna kaya sepisan titipke marang bapak lan Ibu tak tampa tak simpen ana gedhong peten. Lampun tok ing tembe. Susun bakal tak baleke kanci suka geberan manah pantungane wong tuwa nggih. Muga-muga rezekimu bisa kebak aja nganti lokak, bisa amper aja nganti kecer, temah bisa murakapi tumpara pring keluarga ya nggih. Ngaturaken agung panuwun Rama Ibu. Asok guna kaya pakarti kacar putur paripurna rampung kalajengaken dahar walimah dulang-dulangan. Kang Mas monggo dherekaken dahar sarengan Kang Mas. Ya Yayi. Dahar walimah dulang-dulangan. Para tamu kagem dherekaken jatmojo temanten dene dahar boleh pasukatan ingkang katumpuan terus panjenengan tasih monggo dipun nambali malih kagem telas kemawon. Sak bejo-bejane wong urip ning alam dunya to lagi ngalami palakrama. Pak Karsi, nah, lega tenang, mantu tenang ya Allah, alhamdulillah. Mugi-mugi kasebadan kagem panjenengan ugi kang putra anggenipun kebetulan estu saged kinembong ing kamulyan. Hayem tentrem kebak karajan kebak ing kamulyan. Dahar dulang kaping 3 sepisan minangka pangabekten. Angka kalih kewajiban kangkep angka 3 minangka talining sih katresnan. Dipun kebaki Mas. Binjing neta menyambut damel pados pangupa jiwa. Sedheripun aturaken dumateng karo urip murakapi tumraping Beban Agung anggenipun mangun Bali Wisma. Besok disuwun yen to bisa medang lawang dhewe. Omah-omah kuwi nderek wong tuwa, nderek maratuwa ki rasa wigah-wigih ana. Mula muga-muga ndang bisa medang lawang dhewe, bisa urip bebayan kang tanpa ana wigah-wigih marang wong tuwa uga marang maratuwa. Boleh paripurna rampung anggenipun dahar dipun paring unjukan. Kinandan SS Audio Sound System lamat-lamat kinandenan pradonga munyang rangin kagem dherekaken tata upatra kerobongan padukan unjukane beneh karo padatan iki bodamelaken saking rujak degan teh rujuk jan biasanya cukup teh kadang-kadang fanta iki tenan kambil degan tenan alhamdulillah.
paripurna rampung ing dahar menapa paring rujak tekan utahe rujak. Pataras penganten Ibu Ayu Queen Wijing saking Krampi bersilangan monggo dipun mimi bol paripurna rampung dene tapi tata upada karoban kalajengaken ing mangke foto keluarga kawitan Bapak Sukasi Ibu Siatun ugi kadang pisan Bapak Suyanto Ibu Siti Maimunah kinantenan kadang kula juru foto Yura fotografi mijil saking Paron. Monggo Bapak Sukasi lan Ibu kasun foto kan Kang Putra kekalih monggo. Kinantenan Yura fotografi mijil saking Paron. Monggo foto keluarga kawitan Bapak Sukasi Ibu Siatun ugal jengladang pisan Bapak Suyanto Ibu Siti Maimunah. Kasuwun keluarga saking kadang pisan paripurna rampung Rama Ibu kadang pisan kasuwun keluarga saking Campuan boten setunggal pokok setunggal mlikipun keluarga saking Campuan kasuwun foto keluarga saking Ditang kasuwun foto keluarga saking Gambang saking Kedung Waru saking Jaten boten sinebet setunggal pokok setunggal mlikipun keluarga agung saking kadang pisan mangke kasuwun keluarga saking Campuan ingkang rawuh kasuwun foto ugi keluarga saking Ditang keluarga saking Gambang keluarga saking Kedung Waru ugi keluarga saking Jaten. Monggo sak paripurna rampung Rama Ibu kadang pisan kasuwun foto menika mboten setunggal boko setunggal mrikipun keluarga saking Desa Campuan Dukuh Campuan nggih saking Ditang saking Gambang saking Kedung Waru saking Jaten kasuwun foto kinantenan kadang kula Yura fotografi saking Paron. Sugeng rawuh para tamu ingkang rawuh katrampilan lenggah kanthi madu madekane penggalih. Monggo keluarga sing Campuan sedaya kemawon kasuwun foto mboten sinebat setunggal boko setunggal mlikipun keluarga saking Campuan. Monggo tetuwangga saking Campuan kasuwun keluarga saking Campuan foto keluarga saking Ditang sedaya kemawon kasuwun foto saking Gambang saking Kedung Waru ugi saking Jaten. Sugeng arep para tamu ingkang rawuh muga katuran pitalenggah kanthi madu-madu kekalih mekaten. Monggo foto keluarga boten sinebat setunggal pokok setunggal keluarga saking Ditang saking Campuan saking Gambang saking Kedung Waru nggih saking Jaten. Monggo lebih cepat lebih baik monggo. Kunjuk sahabat tamu tedak pinata foto boten ngirangi subo Sultan Tapsilo. Monggo foto keluarga kinantenan Yura fotografi saking Paron tanggap wacana ingkang kepareng katur nulis sabdo atur pasrah putra temanten kakung sabenjipun Bapak Suyanto Ibu Siti Maimunah ingkang minangka tali sarabatan ing atur nggih benanipun Bapak Purwadi kunjuk Bapak Purwadi monggo sasana sabdo kepareng katur. Monggo kunjuk Bapak Purwadi panjenengan walah panjenengan
nyuwun Bapak Suyanto Ibu Siti Maimunah kepareng jasa palenggan hangapit Bapak Purwadi. Kagem foto keluarga saged dipun keluarga saking Campuan, saking Titang, saking Gambang, saking Gedung Waru, saking Jaten monggo foto. Boten ngirangi subur tatap sila menika tangkap wacana sabda atur pasrah mangatan. Foto keluarga tetap berjalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Al-mukarramun dumateng para alim ulama ingkang tansah kawula taati, dumateng pini sepuh saha sepuh ingkang tansah tuhu kinabekten, dumateng para undangan tamu kakung semawati ingkang tansah kawula hormati, wabil khusus dumateng temanten kekalih ingkang tansah tuhu kinabekten. Saderengipun kawula matur semonggo kita sareng-sareng ngunjukaken muji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring mapinten nikmat, paring mapinten hidayah katitik wonten ing kalonggaran menika kula sarta panjenengan saged ngrawuhi punapa ingkang dados undanganipun Sabil Hajah kanthi ucapan bikol pisan kanthi ucapan Alhamdulillahirabbil alamin, alhamdulillahirabbil alamin, alhamdulillahirabbil alamin. Kaping kalipun rahmat serta salam mugi kasonjangaken dumateng beliau Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita ajeng-ajeng syafaat menggah pitulunganipun mulai gesang bebrayan wonten ing alam donya menika langkung-langkung benjing wonten ing yaumul kiamah. Kula sarta panjenengan pikantuk syafaatipun wonten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin. Dumateng Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan, ing mriki kawula hamakili saking panjenenganipun Bapak Suyanto Sarimbit supados kawula hamasrahaken ponang temanten kakung kanthi ucapan bismillahirrahmanirrahim. Temanten kakung Iksanuddin putra saking Bapak Suyanto saking Ibu Siti Maimunah saking RT 8 Dukuh Campuan Dusun Kayangan Desa Mrubuh Kecamatan Jogorgo Kabupaten Ngawi Jawi Wetan ing saat menika kanthi serah bongkoan kawula serahaken dumateng panjenenganipun Bapak Sukarsi jelas Ibu Sriyatun. Semonggo Mas Iksanuddin menika dipun gula wentah kawula pasrahaken kanthi rena ing penggalih mugi Iksanuddin Mas Iksanuddin kala wau sageta kagula wentah dening Bapak Sukarsi dan Ibu Sriyatun dumateng saha dumateng tangi tepalih keranten Iksanuddin menika srasata sampun ageng sampun wonten nikah ananging pengalaman sedayanipun dereng nggadhahi pramila ing saat menika semonggo dumateng Bapak Karsi sak keluarga supadosa dipun gula wentah dadosa putra ingkang kaidam-idamaken ingin kau dados putra ingkang sakinah mawaddah warahmah
Allahumma amin. Dumateng Bapak Ibu ingkang kula hormati, ing mriki kala wau kasepataken dening pembagi acara bilih memang keluarga saking Bapak Suyanto kathah sanget ingkang kasebat kala wau ingkang saking Ibu memang saking nggih menika Gambang ya saking Giri Mulya, lajeng saking Ibu saking Ngari saking Dongwaru. Dados sedaya menika keluarga ingkang nderekaken Mas Iksanuddin. Mugi-mugi Mas Iksanuddin pikantuk idi dongak saking kula satu panjenengan sageta dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Saking Bapak Yanto sakeluarga Mas Iksanuddin mriki sowan wonten saha panjenengan sedaya mboten beto napa-napa nggih namung saking keluarga sedaya kala wau mbok bilih mboten rena wonten ing penggalipun Bapak Karsi Sukarsi sak keluarga kula pinangka wakil mau wantu-wantu pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun dene sak sampunipun parinempena pahargyan wonten ing siang menika mangke kawula sak rombongan saking sedaya saking Ngare saking Dongwaru jelasan saking Campuan dusun Kayangan kala wau badhe nyuwun pamit. Mugi-mugi panyuwun doa panjenengan sedaya sewang-sewang wonten ing margi pikantuk dhatipun Allah Subhanahu wa taala saged dumugi wonten dalipun piyambak-piyambak pikantuk ridho pikantuk ampun wonten larangan setunggal punapa wonten ing dalemipun piyambak-piyambak. Mekaten ingkang saged kawula aturaken sedaya kelepatan solah tingkah dumateng sedaya pangombyonge temanten kawula sebagai wakil hanamung nyuwunaken pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Ugi saking pribadi kawula mbok bilih anggen kula matur kirang ngresepaken dumateng penggalih panjenengan sami kawula mau wantu-wantu pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Wabillahi hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terang terwaca sabda atur pamasrah putra temanten kakung saking pun Bapak Siwanto lumantar Bapak Perwati kunjuk jagung bertamu ing rikala sang menika lekas festival penyebun Bapak Sukarsi ibang manah bingah gembira jumarti babasan kajugur karo pengirsa karo pansekatan matu lenging kayun kepareng aturaken sepisan atur pambagi warja yuna kali sabda atur panampi pamasa. Sadèrèngipun kula nyuwun dumateng Ibu Kepala Desa kasuwun berkahipun kersa poto ugi perangkat desa saking Tanjung Sari Kang Rawuh kasuwun poto kalajengaken warga besar saking MI Ngrit nggih ngaten MI Tanjung sedhe mawon kasuwun poto. Monggo kunjungipun Bapak Sunardi panjenengan piniji ingkang sepisan ngaturaken atur pambagi warja yuna angka kalih sabda atur panampi pamasa. Kunjuk Ibu Kepala Desa kasuwun berkahipun kersa poto ugi keluarga besar saking Kadang pisan saking Campuan saking Titang saking Gambang Kedung Waru ugi saking Daten monggo kasuwun poto. Kunjuk Bapak Sunardi jinazah Bapak Sukarsi Ibu Siatur monggo sasana sabda kepareng katur. Keluarga saking MI Tanjung Bapak kota Ibu Kepala Desa monggo kasuwun foto.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Katur panjenenganipun para alim, para ulama ingkang satuhu kawula taati dawuh patwanipun. Katur dumateng para bapak kyai, bapak haji ingkang rinten kelawan dalu tansah sumanding wahyu kitabing ilahi saha ingkang dados panuntun kiblating panembah. Dumateng kawula sami tumuju Gusti ingkang Maha Suci ingkang sanget-sanget kawula takdimi. Katur panjenenganipun sesepuh pinisepuh aji sepuh ingkang tansah kawula bektosi sedaya dawuh lan pitedahipun. Lan kunjuk dumateng para tamu dalah sedaya undangan, langkung-langkung pangombyong penderek temanten saking Kayangan Brubuh Jogorogo ingkang dahat kinurmatan, wabil khusus temanten sarimbit ingkang nembe berbahagia. Saderengipun kula matur langkung rumin monggo sesaringan kawula dherekaken tansah amanjaken puja puji syukur kunjuk ing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Awit saking punapa kathah barokah nikmah taufik hidayah lan nginayahipun ingkang Allah paringaken dumateng kula panjenengan sami. Katitik wonten ing rikalinggahan ing siang punika kula panjenengan sami taksih ginanjar panjang umur, sehat jasmani tuwin rohani, lan ugi taksih dipun paring inggih menawa iman lan Islam. Mboten kata lumpen selawat win salam mugi katatma kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang panjenenganipun tansah kita ajeng-ajeng syafaat utawi pitulunganipun wiwit gesang ing alam donya niki ngantos dumugi mincing ing dinten kiamat. Amin Allahumma amin. Dumateng para bapak saha ibu ingkang dahat kinurmatan, cumantaka kula jumeneng ing ngarsa panjenengan sedaya menika kawula hanamung talanging atur wakil sarya panjenenganipun Bapak Karsi Sarimbit. Awit saking menapa panjenenganipun ing wekdal saat menika mboten saged matur utawi kaya matur ing ngarsa panjenengan awit nembe mawon kabombong manahipun utawi kasengsem penggalahipun bilih anyumrapi putra-putrinipun sampun kaleksanan lenggah jajar wonten ing dampar Kencana Siti Hinggil kahadep para kadang sentana ingkang sak wonten kathahipun. Pramila kula ingkang kapiji matur ing ngarsa panjenengan ingkang angka sepisan Bapak Karsi lumantar ing kawula ngaturaken ahlan wasalan bikudirikum kunjuk dhateng sedaya para tamu. Mugia kasekecakna anggenya sami lelenggahan sinambi pangandikan lan ugi ngresepi didaran senek ingkang sampun kaparingaken. Lan ing ngajeng hamba bilih kala wau Bapak Karsi anggenipun nampi rawuh panjenengan sedaya. Bapak Karsi kirang gubuh lan tambuh langkung-langkung boten sapa aruh. Langkung-langkung anggenipun paring papan panggenan palenggan ingkang boten sekeca menggah didanan unjukan ing mangkun kirang mirasa lumantar ing kawula Bapak Karsi hanamung nyuwun agunging samudra paksami ingkang sak kathah-kathahipun. Para bapak, para ibu ingkang sadhu kinurmatan ing saklajengipun kawula ugi kadawan anampi pasrah panggala wonten temanten kakung ingkang mijil saking laladan Kayangan Brubuh Jogorogo. Para bapak, para ibu ingkang kula hormati, bilih ing ajeng kala wau sampun dipun angendikaken kalian bapak ingkang piniji kanthi tinanggenah. Pramila saking menika pasrahipun temanten kakung nun inggih Nak Mas Ihsanuddin
putra Jalutanaya saking Bapa Suyanto dalah Ibu Siti Mamunah. Sakwetahipun kanthi niat bismillahirrahmanirrahim pasrahipun kawula tampi kanthi ikhlasing penggalih kanthi gembiraning manah. Mugi-mugi ingga saat menika sampun kaanggep putra piyambak. Mugi-mugi kanthi panampi kala wau saged dados bombong manahipun Bapak Suyanto Sarimbit. Para bapak, para ibu nginging pasrah panggula mentah. Bapak Karsi sak saged inggih badhe paring wewarah, paring bimbingan lan didikan dumateng putra Sarimbit lumantar tatanan ajaran Islam ingkang sampun lumampah ing mriki kanthi sak saen-saenipun ing pangajap mugia tansah pikantuk ridho lan barokahipun Allah Subhanahu wa taala ingga temanten Sarimbit anggenipun gebyur wonten ing bebrayan enggal saged sakinah mawaddah warahmah ngantos inggih menika kaki-kaki lan nini-nini. Para bapak, para ibu ingkang kula hormati ing saklajengipun bilih kala wau bapak ingkang piniji matur mbok bilih mangke sampun paripurna adicara parigan temanten sedaya rombongan nyuwun pamit. Mbok bilih wonten kepareng bapak kasih nyuwun kersa rombongan pangombyong temanten kersa lerem sawentawis mapan wonten ing rompok ngrit mriki ingkang saperlu nggih menika lelenggan sinambi panangdikan kalian sanak kadang ing wonten mriki. Parandene kadereng ngersakaken kondur Bapak Karsi Hanamung nggih menika ndherekaken sugeng tindak lan sugeng kondur. Mugi-mugi kondur panjenengan sedaya saking griya mriki wonten ing margi ngantos dumugi papan panggenan suwang-suwang tansah manggih rayu kalis ing rubidanir ing sambikala. Para bapak, para ibu ingkang dahat kinurmatan, mbok bilih makaten atur panampi pasrah kawula wakil Bapak Karsi kirang langkungipun nyuwun pangapunten lan saking diri pribadi kawula mbok bilih anggen kawula matur kirang wonten kirang langkungipun kula ugi nyuwun pangapunten. Akhiru kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanthi tatas titis wijang wijining bicara datuk ruh hangar pranapun Bapa Sunardi ingkang menika tali basa rabatane atus ing menipun Bapa sekan sepisan ngaturaken atur pambagyaipun sabda atur panampi pamaca dumateng keluarga agung Bapak Karsi ngeten foto mbok bilih mangke sak paripurnanipun adicara pargan menika mangke kasuwun sampun pundhut langkung keluarga saking pingit mugi keluarga saking Bapak Karsi ngeten foto mangke kasuwun sak paripurnan kasuwun sampun pundhut langkung rumiyin mangke foto lan foto teman-teman mugi kanca-kanca saking temanten kakung dan putri kang rawuh kasuwun foto. Dungkap titiwanci tedak kirap kanarendran dumateng suba magrab monggo Dimas Muji Cagil midil saking Solo kepala sampah tolan satata nderekaken kaki manten lukar busana kanarendran ngasuk bono kasatriyan sranane wong yun luhung betah lopo kurang kuleng ngelingo Dimas Muji Cagil monggo sampeyan satata trompete donekke iki gedhe titik to SS sound system
tambah bagus dadi bulan akhir samudra kecil kecil pas la yuk la maju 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 or bareng para putri do mas kabeh tinimbalan Sang Purusa Pratya Manggala Subasa Kecatan iya mboten dawuh setitik ati-ati duka-duka kudu dikongat aja nganti nglensem dereke jengkaring Srina sika ngestaken dawuh Sang Purusa sedika kan dawuh bangsa wah bakalan ya ya Puspita panggrahing siti ron mawur katyubeng angin kukila ambyara sumebar wis cinaket Sang Purusa digolok ning kayuga pareng dereket jengkaring Sri Narata regetek jengkaripun kaki nek manten terus saking Mandrawa jero tias monggo sinuwun kula dhewe jangan palengan mentas saking pasan kepang lukar busana kanarendran rasul busana kapang sarpa madan kaspan tegani piken ndukene panampan sinuwun ya kakang banget mantri maningsun ora liwat duka-duka kudu ati-ati aja kongsi keri sedika isaken dawuh Sang Purusa mandhap saking madyan ning kursi pinajang bali kang winangun enggeng kapit bungkul kancana hanyandung kertas pita hamonca warna pating kalebyar pating kancayah kartikon ingkang kabut sinten ingkang minangka dadya tundakaning lampah cucuk laku cantang balung brah malampah mukar isul mestani Sang Purusa dikara kaparaga Dimas Bagus muji katelah muji cakil pijil saking Surakarta adining Raden Lumaksa sinambi hambeksa tegese hambek senadyan seni kagunan Jawi ing datan karepan dene manah mrengasane Gusti Kang Murbeng dibanding katitik dene Lumaksana sakedap tumuleh nganan tumuleh lirik Estringgalih tansah asung pebut marang sedang yang para kawota sikas pasih enget dumateng tanembahe den reti tahing jagat kaya sambunging wuri patah sakembaran mas patai meni menunduk tatir sekal tegatan nyomelangi boten saru yen to dinulun nanging malah amimbu asing badan tobat dasa cucuk laku wis pirang-pirang abad pirang-pirang ganti kahanan mula datan mokal gawe kaget gawe gawa ingkang samya hamirsa sinten to ingkang mangka dadi gegununganing pargian
Yakti Narendra Muda kang jejuluk Sang Maha Prabu Iksanuddin Danyala maksana tansah kakanten arta bebasan renggang gula kumutur pulut datang ganggang sarik ngopi narasasa bebasan sosok wadahing kendi wis cocok karo rasane ati inandhani ibu juru sumbaga ibu tatarias penganten ibu ayu wingking mijil saking Queen Wijing Rambe Ngawi kula nomon boten mokal dasal wasih hangadi busana hangedi sarira kang piniji minangka juru paes pangrengga busana sambung ngiwuri para putri Dumas Karta Manggala tinata hurut runtut sawi patut jajar-jajar kanthi golong para sedaya nyedakan moko anut tataning dilaksana nyelak lampahe sang purusa dikara monggo sinuwun kepermanjing sasana busana karo berkanaring kasuk busana kasate busana tabrake srepek lasem long-long ramyaning kang sasongko